Aku jane yo ganteng. Tapi takdirne elek kok ya trimo ae apa enek. Oh kan ganteng kok jare. Urip yo ngene. Iso masak, bujang. Ora meneng ae. Bulan mangan jaluk sing enak. Apa jaluk sing enak. Teman sambil radoyan. Wis sugih yo. Ora duwe ngesok gaya. Wong lanang. Wong lanang iki ora gur iso bulan koyo ngene mau. Kowe ya kudu iso masak. Wong lanang iki didelok iso kerja. Ora gur mek didelok teko rai karo bondo. Bondo ndang ilang rai kepleset tiba raimu ajur kowe elek. Tapi lek cara kerjamu apik, kerjamu apik, kowe iso ngulek ngene iki iso gawe apa-apa bojomu seneng. Kowe galak digoleki wong wedok. Urip iki ora mung sambat. Enek opone ya diterima. Ora kok sambat. Wah aku ora duwe ngene. Aku ngene, aku engko isin, aku ngene. Wong nek isin rasa urip karo wong, urip ning alas ana kethek kok karo kewan kok. Urip iki kaya aku ngene, trimo apa eneke. Ora enek ya masak sambel sak duwene. Ora kok pingin iki, aku pengen iki. Aku sambel aku njaluk iki, ora ndok apa aku pengen iki. Alah taek lah. Ah, dulek sambel cangkemmu. Gula sithik. Nah. Aku iso ngene iki gawe sambel ngepangan. Senajan rasane ra enak, senajan aku rada ganteng kayak klenteng ngene. Tapi aku ya iso masak ini. Gawe ini iso aku. Nah, dadi lah aku pangan. Pah, Jan. Nak tenan iki. Pah, Jan. Wedes. Dek aku masak isone masak sambel tak jaluk kuwi ora pegel. Iya, masuk akal. Lanang bujang ngene iki. Ora gur mek dolan montoran rono rene. Golek cewek ngeceng, ora tau poso, dolan rono rene. Kudu iso masak. Lek kowe ditinggal bojomu arep piye? Trimakno manu ya. Kowe gelem. Goblok, desa kowe iki. Aku ini wis seneng mangan kowe ini. Apa-apa nak mangan. Iki lek gur kon mangan ngene wis sanggup aku ya guys. Aku ya apa eneke. Ora isin-isinan aku. Los. Kowe. Ikut sini. Hah? Ini. Kata-katanya itu tahu. Apa sadarnya? Aku baca. Aku ya. Kenikmatan yang hakiki om ini ki. Saat kowe iso masak dhewe, kowe mangan dhewe. Nah, jan rasane. Sumpah jan. Enak apa yo? Kurang apa, Pak? Hah? Kurang asin. Kurang asin. Nek asinan mau njaluk rabi. Soale malah asin-asin. Apa kowe ora gelem rabi? Gelem. Urip ngene iki. Angkrek pedes. Bah. Coba balik Pak. Karungnya kebawa tadi. Iya. Kabel mana? Telepon. Bah. Astagfirullahaladzim nak ya Allah. Bah. Banyak. Sedikit banyak. Jadi banget sih lampu. Enak mangannya. Bah, Jan. Ayo. Mangan ini ora usah nyocot.
Jam mangan nyocot tak selekeri yo cangkemmu man. Mangan nyocot ta. Nyori arep pangan untalan.